gak uli. Uli aku yang di telepon. Yang mudinya roti kantuknya kabehan. Petang-petang habis masak. Kekembangan. Yo. Hei, Pak. Jarian. Cili. Nek piye? Anu ya, wo, kit. Lompet ya. Tapi engko lek sisain lemah ora? Dari ini sing tipis lho. Ijo lah, ijo. Tak kira lek nyangen gede dadi ne. Iki lho, Bro, atas juga. Apa? Paketan apa? Kursi. Nanti. Masa ada. Cepet anu lek. Sopi wae. Lah kok sinen lho. Lah wong laku wis pendak jumlahe berarti 10 dino. 10 dino kan tambah iki opo iki dino. Lah kok ora ngono. Iki nek 10 rong mana? Lah dhuwur kuwi. Dhuwur kuwi. Sopo? Ah, nyer loh. Lah henti. Oh, lah sing gore karo bojone. Bedeni. Slow-slow ya. Hari ini. Berarti kita mau nyari ya? Cetik lagi ini.
aku. Ben. Harga lah. Nganu ini duban ya. Sore ya. Kus mangane anu iki? Nggih. Heeh. Tu pesta. Api lagi. Ya, api lagi. Tanggal. Sesono cetak. Selesai lah. Gedung Amer rong dino rasah ngono. Lah kok pindah kabeh. Lah ki isik kerbian ngene. Ya kok ilang ya. Lah plastik. Lah kakek sing tampang ngisor kene sapa? Apa kakek? Apa? Eh? Di gunting ae lho, sik to. Ya ndak eman-eman. Jebol. Rusak engko. Pecah. Lah ngono kuwi. Piye nang ngarah?